Nggih, mangga. Nah iki metu asline. Niki ketahe kula diundang mriki enten apa lho? Sampean panyeduh. Trit. Biasae warok. Cicil kok. Ngeten. Sing gadah griya sinten ndang ngomong ayo. Sing gadah griya kula. Sampean. Nggih niki sing darani Surasipon. Nyek. Niki sing gadah griya niki Pak Uncek. Lah anake niki Obeng. Lah kancane niki Tang. Pun guyon kalih kula. Nggih. Sampean pun ngerti kondang kula. Calak sing paling kondang ten tlatah mriki. Bak, kelinting. Iki jenenge Parok Tomo. Nek kowe kok aja pulah-pulah. Ora pola piye kok. Wis sikilku mbok indak. Ora apa-apa. Mas, sampean pun suwi ta tuku radio ngoten niku. Pundi radio? Kula niku senes radio. Niki sing darani Munyuk Kalimantan. Derek nepang munyuk kowe anake munyuk berarti. Ora apa-apa padha munyuke kok. Derek nepangaken sampean sinten? Kula, Nggih. kula uncek. Puncak, niki terus terang undang kula kenapa hera? Ayo. Niki kan nyupiti anak kula. Alah, sing dereng supet sinten? Sampean pun ora. Sinten sing dereng supet kono kan wong sama Mas Sarung supet kaya lucu. Jenenge sumbang to. Ayo Pak, tak deng. Aku. Niki ajeng nyupet anak kula. Arep nyunatke sinten, Mas? Putra kula. Wis gedhe ngeten iki dereng sunat. Ayo Pak, ayo Pak. Ayo. Kok gerak ae to. Ngene ra metu apa-apane. Wah, cerita wah. Ngoten. Oke. Sing badhe supet sunat Anak kula. oh njaluk sing nomor pinten. Supete nomor-nomoran to. Den sik wong atase sunat ngono kabeh nomor-nomor. Aku wegal lho arep nyunati nek dilone ngono aku. Kok iso kate nanti kadung disrupate. Aku lho niki ngomong saestu lho. Wong teko rene iki kok nyunati gaweane kene nyati wong akeh. Garuan. Ora nih. Parok sing dadi jeneng. Oh brengose 50 telok ya lembeng. Sampeyan pun nyenyek kula, arep lembeng ora apa. Wong niku ciri wanci lelewa ginawa mati danyang sumpyang beda-beda. Seje-seje mawa cara siji dalang lain cerita lain ladang lain belalang wong niku beda-beda ngoten. Kok sak koson. Lambe kek didemek. Pak. Iki Pak Marok, Pak Calai kok gaya suka gaya isin ya. Iya, delok masih Padahal takhir ada teko-teko. Mas Uncek sampean mriki. Nggih, pripun? Njaluk sing nomor pinten? Tak kok nggo nomor to. Nomor-nomoran to? Enten. Lah pripun Lah, mboten nomor enten nomor? pripun? Oh, nomor siji ya beda-beda. Obate ngoten. Nyemprot. Hao. Ongkose. Ongkose. Siji wau. Nomor siji 50.000. 50.000. Lah sing nomor loro niku marine sedina, nek nomor mari. siji, nek sing marine seminggu. Nggih. Ongkose 20.000. 20.000. Perebane remeng-remeng. Resikune mboten gatel niku. Mboten nek sing nomor siji paling-paling nggih Dirubung kusuk semut. etok. Dirubung semut. Apa diumbar kleweran kok. Perbane coklat lah terus anune trima dipun wedak ngoten mawon. Ketoke kangge napa? Nek sing ngarep mau ngetoke ngangge pemes sing landhep, sing nomor loro niku ndamel gancu. Sing gaco. Jaluk nomor Niku loro ongkose wae. mung 20.000 sampean dikandani kok ora percaya ki piye Belas ta? sing murah. Wes, ora teko nggon. Enak. Sing murah niku terakhir. Enak sing murah ya, Pak. Pinten ongkose? Ongkose mung 1.500. Lah, Murah wae. Sik tak keterangane sik. Keterangane piye? 1.500. 1.500.
Anune motale yang apa? Modale anu cokot kiri. Mulane lah bener aku. Terus buntele. Betulin apa? Godhong gedang tuwek nika sing garing. Apik iku. Lah terus pucuke diweni oli. Pripun? Niku warase pinten ditan? Parase enten 2 taun. Kok kaya ali lunyu. Ora nek jane nek sing 500 aku ditawani diges tapi nggo 500. Pripun? Yes. Ora dibuntel. Nggo digecek ning ndas gereh kuwi. Sida sunat boten. Sida sunat boten. Ora. Aku lek pundhut calate sing sunat sinten Ken anu? Kula. Ken Dang Saleh. Saya Pak. Saleh sing tak kono saleh. Bar sunat dirabeki. Sampean kok guyon apa? Ya Dang Saleh to. Mboten anu Napa Mas? Pak calak prose sunati lara napa mboten? Wong sunat iku mboten lara terus sinten wong lara. Wong sunate penal lho kok lara sing ngomong sinten. Kate niku mboten karo lara kaya ngoten iki, Bu. Grengos tinggo dolanan. Aku pasaran. Persis. Iki darani warok sungut. Walik. Sampean pun menghina. Iki sida mboten Dang Dandan. Mboten lara nggih sunat nggih. Mboten Mas, tenan kok mata kandhani. Rasane kaya napa rasane? Nomor sunat niku paling pange lorone sedeluk tok. Nah. Ning kanggone suwe. Niku pun sunah Rasulullah, Kanjeng Nabi Ibrahim nggih petake kados ngaten, diwiwiti kebersihan. Niku wajib diresiki nek Jaga ana wong kebersihan. muslim jaga kebersihan. Tapi ngen kula nggih mau diresiki nemen-nemen ah. Lho, ya kantun kula mengke merem napa mboten? Wah iki kok mendem tek. Niki mengke anu Mas, lara-lara kok nggih sampean nek dipun tating lampahi. Paling-paling kaya dicokot semut. Nah, ya enak. Sekitar kaya cokot semut. Nggih. Semut satrek nika. Situ abuh gonamu. Ora trimo apa ya entek kuwi kok. Pun Dang Salin kula pendhet calate. Nggih, Pak Calak. Nuwun sewu lho Mas nggih, kula pendhet calate rene. Oh, alah. Kok raman, calak elek mlaku kok enak. Muga-muga ora enak apa-apa ya. Apa? Gendang mari. Heeh. Dadi wong kabeh iku perlu didongakno. Nggih. Sak mandi-mandi dongane wong kowe paling. Lah nek pun siap, alate kula pendhet pancene. Ramalan niku kaya sampean bareng niku. Wong sunat iku kudune kedah ditata dados. Aku ta sing diculik. Sing sunat sing pundi? Duduk niki. Aku ki pake. Sampean pake to? Ora ngerti to ya? Hao. Ora ngerti sing sunat sing pundi kedah. Niki bapake niki. Sikene kendangan deun kaya kala. Sing sunat enten piyambak niku tasih Mau nanti to mau salin kok ya suwene ra. Asisten kula madun, biasane kaya kala nika. Beres. Salah opo iki?